apa wertile aku mau aku ngaji. Inggih Gus. Tegesipun agama ageme ngaji menika mekaten. Agama niku pun cetha maknane. Dene ageme ngaji niku tegese busana utawi rasukan ingkang aji utawa mulya. Pangertosanipun bilih kapitadosan utawi keyakinan tiyang jaya menika ngutamekaken tuntunan utawi ajaran agama minangka tuntunaning gesang. Agami menika boten namung kandhek ing akal pikiran namung kedah tumanem utawi konceming manah lan dipunamalaken wonten ing pasrawungan saben dintenipun. Mila ngamalaken agami menika boten namung ing tata lair namung langkung saking menika minangka ageman utawa busana tiyang ingkang rasuk. Banjur tegese aji mengkono kepiye wa Semar? Aji menika minangka pralambang raja utawi tiyang ingkang nyepeng panguasaning negari minangka pemimpin ingkang nglampahaken rodhaning pemerintahan. Kedahipun sedaya kawicaksananipun boten alisir saking tuntunaning agami. Amargi para pangemban-pangembating praja menika ugi minangka tepa palupining para kawula. Boten gadhahi pamrih pribadi lan sedaya wau namung kangge kemakmuraning kawula. Mila pemimpin ingkang mekaten mau pantes dipun aji-aji utawi dipun ajeni. Amargi sedaya kawicaksananipun saged pun tampi dening rakyat. Mengkono wa Semar. Inggih Gus, mekaten ingkang saged kula aturaken makna saking agama ageme ngaji. Mugi saged mupangati anggenipun Ndara Abimanyu samangke tato sulih doro-doro pendowo nyepeng pangwaos sing tanah Jawi Gus.